Sugeng dalu, kula Kukuh Purwidiyanto badhe maosaken renungan Senin 17 Oktober 2020. Bacaan waosan saking setunggal Samuel kalih ayatipun setunggal dumugi sedasa. Jabur Mazmur 8 sekawan ayatipun 8 dumugi 12 lan setunggal Petrus kawan ayat 12 dumugi 19. Kanthi irah-irahan jujur ing sakdengah kawontenan. Setunggal Petrus kawan ayatipun 19a. Kang iku para kang nandhang sangsara merga saka kersaning Allah. Iku padha masrahno nyawane kalawan tansah nglakoni kabecikan. Renunganipun mekaten. Manut welinge biyung, besuke tresno nyaritakake bab ulangan IPS sing maune disidhem. Mireng ature tresno Pak Wirya ngendika, "Piye sing mbok rasake saiki? Lega to? Wis ora wedi to? Bapak ora duka. Mung ngelingake yen ora becik ngendhengake apa wae. Dene luwih becik menawa kowe tansah eling lan waspada kanthi temen sinau." Mengkono piwelenge Pak Wirya sinambi nglebokake dhuwit sangu ning seragame tresno. Sanadyan jujur menika sae, nanging emanipun boten sedaya tiyang siap nampi kejujuran. Langkung-langkung menawi gegayutan kalian kapentingan pribadi. Murid ingkang boten sinau tentu bingung ngadepi ulangan. Satemah gambel kapilut tumindak boten jujur kanthi nyontek. Dene menawi wonten kanca ingkang boten purun paring contekan, piyambakipun nepsu lajeng tegel tumindak awon dhateng kancanipun menika. Tiyang dewasa ingkang nyambut ugi asring ngadepi bab ingkang sami ing papan panyambut damelipun. Nalika wonten kanca tumindak boten jujur kanthi ngunthet ingkang boten hakipun, piyambakipun ugi tumindak boten jujur kanthi boten ngemutaken kancanipun ingkang tumindak boten jujur lan goroh nalika dipun dangu pimpinan bab menapa kemawon ingkang kelampahan awit ajrih. Rasul Petrus nyelakaken supados sampun ngantos gumun nalika nemahi panandhang minangka pasamuan Gusti ingkang gesang ing salebeting bebener lan katresnan, awit Gusti Yesus sinaosa nindakaken kabecikan kemawon ugi sinangsara lan seda sinalip. Mila katedahaken bilih estunipun dados kabingahanipun pasamuan menawi sumadya nandhang sengsara sesarengan kalian Sang Kristus ing salebeting bebener. Dene Rasul Petrus ugi ngemutaken supados sampun ngantos pasamuanipun Gusti sami nandhang sangsara karana nindakaken piyawon. Pandherek ing Sang Kristus katimbalan supados masrahaken gesang kanthi sumedya tansah nindakaken bebener, kalebet jujur ing sakdengah kawontenan lan sauruting gesang.